Piye to? Saiki iki lak ya wis dadi penyanyi, jenengku Desa rasa dikatutke. Lho, Wis tak Putri ganti. Kartika Sari. Nek Karti ku ra jeneng asliku. Ngaku. Heeh. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu menika nggih katur bapak-bapak ibu-ibu. Nggih, Mbak Karti. Lah ya tapi dadi ngerti to. Ning tenan kok ning kene iki Piye, Mas? wilayah kene iki lalat dan seniman. Iki mau aku ki lak ning nggon kulon kono lak nitipke pit. Sepeda. Aku titip karo ibu-ibu ki, Pak. Ibu-ibu ki malah nyanyi ning kono. Nyanyi piye, Mas? Nek ibu-ibu ki lak senengane nyanyi bangsane manuk-manukan. Tak rungokke iki klesak-klesik manuke manuk jalak. Manuk jalak mencok ning cagak. Lho. Penyanyi ning guyu ngakak-ngakak. Amarga ngerti manuke ndangak. Manuk apa kuwi? Tak takoni, Budhe, ampun ngoten niku jenenge Purno aku. Purno kok aku ya nratap lho, Mas. Lah iya tibane iki terus digenahke karo mbok dene kuwi. Ya kudu digenahke. Mas, ngono kuwi iki ora Purno. Loh. Kuwi iki pancen manuk ki nek manuk tilang dhuwure dakoke gedhange mesti lak ndangak. Langsung ndangak. iya. Gunaku Iya, kaya iya, ora iya, ira. Eh? Gunaku gedhange kaya ngisor kok dadi ra ndangak. Iki mau genahke nek gedhange dakok dhuwur. Ngono. Ning meneh. Apa? Kuwi manuk sing gedhe, Mas. Iki ganti manuk sing cilik. Ya sing cilik. Manuke manuk emprit. Oh iya cilik emprit. Manuk emprit mencok neng wit. Lho. Mbak Karti nangis jerit-jerit amarga ngerti manuk kecepit. Iki mbok niku saru mulih niku saru aku ngono. Nah larane. Ora tiba iki manuk sing arep melarikan diri ndas iso metu wis bacut awake ra iso metu. Ora letek piye. Yen penyanyine urung rawuh siji. Kok sliramu ngendika pas iki mau jane pembukaan rencanane iki rak ning kene iki rak termasuk nggone keluarga dhewe. Ngene keluarga tak penyanyi sing akeh. Penyanyi sing akeh. Jane penyanyi caca rak 7. Cacahe 7. Iki sing teko ya mukul lagi iki. Lagi iki. Lah mau iki jare ning dalan mbok anu ki entuk kabar meneh SMS. Piye? Mas, iki penyanyimu ki anu ora iso teko. Lah ngapa mergane? Nglairke jare.
Kowe iki mosok ya sembrono penyanyi bobot sangang sasi ya, Mbok. Pancen nyata yen sirupa nora. Iya. Ugi dhumateng rencang-rencang manten putri. Sumangga saking AUB kasun foto pangeston sesarengan kaliyan putra pinanganten kalih sumangga dhewe. Siput.